innaka antas samiul alim. Amanna fi ayatil jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa alaina rahmataka. Ya dzal jalali wal ikram ila hadratina bil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani minal anbiya wa malaikatil muqarrabin jami'ul ulama ila amri jami'il abdal. Jami'a madan Imam Hanifah Imam Malik Imam Syafi'i Imam Muhammad wa hadrat Bismillahirrahmanirrahim. ولا جميع أولياء الله في الأرض صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة شيخنا ومرشدنا ومربينا شيخ محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة جميع مشايخنا وجميع أهل قبورنا جميع جماعة كرنجة غفر الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para bunyai, para senior jamaah Karangrejo ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah dalu menika kita tasih dipun paringi dening Allah saged tindak mriki saged rawuh dalam rangka muwajahah ngestokaken napa ingkang dipun utus dening Kyai Mursyid. Mugi-mugi napa ingkang kula lan panjenengan ikhtiari menika dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala sebagai langkah yang lebih baik untuk menjadi hambanya. Supados kula lan panjenengan langkung sae malih pilih lumadi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ora rawuh kula mboten badhe ngaos ingkang kados biasane. Niki kula namung tahadus bi nikmah mawon. Alhamdulillah kalau wingi wekdal haulipun Mbah Yai Jamal, wekdal temu alumni. Temu alumni biasanya kan siang ngoten niku nggih. Kok wonten surprise teng mriku wonten kejutan bilih Yai Mursyid rawuh. Ajeng Yai Mursyid kersa dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh tengene alumni. Tapi nyuwun pangapunten, dawuhe mboten di-share secara umum. Terus kula namung mengulas sedikit sebisa yang saya tangkap. Ngoten nggih. Kathah ingkang dipun dawuhaken Yai Mursyid kala wingi wonten nawi antawis langkung setunggal jam nggih. Ustaz Danu nggih. Setunggal jam nggih, mulai dari isu terkini masalah NU, terus masalah pondok pesantren, masalah jati diri manusia, masalah tujuan hidup, masalah guru, terus masalah anak. Niki ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan, kula sharing niki masalah ingkang terakhir ingkang kula aturaken wau masalah anak nggih. Masalah anak. Terus kalau wingi menawi kula mboten kelintu, kula mireng Yai Mursyid niku dawuh bahwa anak itu bukan aset. Nggih. Nggih, anak itu bukan aset niku riyen ingkang dipun garis bawahi. Nggih, ngoten nggih, Ustaz Danu kala wingi. Nggih, anak itu bukan aset. Aset iku tegese nggih jenenge aset niku kan napa niku sak wayah-wayah bisa dipanen ngoten nggih. Dipanen dan keuntungannya kembali kepada yang menanam ngoten nggih. Nah, niku ingkang perlu digarisbawahi, anak bukan aset. Lajeng kula wau maos tengene kitab Riyadhus Shalihin. Nggih, kitab Riyadhus Shalihin niku wonten salah setunggalipun hadis. Kula waos mawon hadise.
An Abi Hurairah hadis kal riwayatake saking Abu Hurairah radhiya mugi paring ridho sapa Allahu Allah anhu andoh saking nyiksa Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Abu Hurairah qabbala ngambung utawa nyucup sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Al Hasana ing Sayyidina Hasan ibna Ali kang dadi putranipun Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma. Wa indahu lan iku tetep ing dalem sandinge Kanjeng Nabi Al-Aqra'u utawi sahabat Al-Aqra' ibnu Habis. Faqala nuli matur sapa Al-Aqra'u sahabat Al-Aqra' innali sak temene iku tetep keduwe ingsun asrotan ana 10. Bayane minal waladi saking anak. Maqabbal tu kang ora tau ngambung sapa ingsun minhum saking asrotan ahadan ing wong siji. Fanadzara nuli mirsani ilaihi maring sahabat Al-Aqra sapa Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli dawuh sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh ing lafat man la yarham la yurham. Man utawi sapane wong iku la yarhamu. Iku la yarhamu ora duwe sifat welas sapa man la yurham mongko ora bakal diwelasi sapa man. Muttafaqun alaih. Terus hadis niki nyeritakake suatu ketika Kanjeng Nabi niku bercengkrama kalih wayahipun ingkang asma Hasan ibni Ali, putranipun Sayyidah sinten? Fatimah nggih, Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi niku lek kalih putu-putune niku suwayang nggih, putune termasuk Sayyidina Hasan, termasuk Sayyidah sinten niku ingkang biasane dijak salat niku putranipun Zainab Umamah nggih, Umamah. Niki diambungi. Nah, terus teng sandinge Kanjeng Nabi niki wonten sahabat namanipun Aqra bin Habis. Aqra bin Habis niki nggih rada nggumun ningali Kanjeng Nabi kok sampai segitu sayange ambek bocah cilik, ambek diambungi. Terus matur, Kanjeng Nabi, kula niku lho gadah putra cacahe 10. Tapi mboten setunggal mawon ingkang nate kula ambungi. Nah, langsung Kanjeng Nabi rada melirik ngoten dawuh malam la yarhamu la yurhamu. Wong sing ora duwe sifat welas asih ya bakale ora diwelas asih. Terus saking hadis niki niku wonten hubungan timbal balik kalau kita berkasih sayang terhadap orang lain maka sebaliknya kita akan mendapatkan apa? Kasih sayang dari orang lain. Mbuh orang lain itu orang yang kita sayangi atau bukan. Bahkan di dalam satu hadis yang lain Kanjeng Nabi nate dawuh irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama nggih. Pokoke senengono, sayangono wong-wong sing makhluk sing nang ngene donya iki bakale awakmu disayangi, dikasih sayangi kalih makhluk sing nang ngene langit, ngoten nggih. Niku. Nah, berarti kan ada hukum kausitas teng mriku, ada hukum sebab napa? Akibat. Lek awake dhewe nyayangi, sebab awake dhewe nyayangi berarti akibatnya awake dhewe ganti disayangi. Niku niki langsung mriku Bang. Nah, kula niku ingat. Oke mriki ya, oke. Oke. Oke, kula baleni malih nggih. Terus ada hukum sebab akibat teng mriku. Nyuwun sewu niku secara umum nggih. Secara umum kados mekaten. Tapi nggih pancene yaine awake dhewe niku yai sing kamil mukamil nggih. Yai mursyid niku berpandangan lain. Berpandangan lain niku ingkang kula aturaken teng awal bilih anak itu bukan aset. Berarti awake dhewe ora iso utawa ora oleh jagane anak. Ngoten nggih? Lek anak bukan aset berarti kita tidak
boleh jagane balesane anak tengene awake dhewe. Ngoten nggih. Lho napa kok tidak boleh? Terus lek kula nggih kula tafakur kula rada-rada napa niku tak angen-angen analisis oh ya tibake bener. Dawuhipun Yai Mursyid anak bukan aset itu berarti Yai Mursyid niki belajari awake dhewe sebagai orang tua untuk fokus terhadap kewajiban kita ngeramut anak. Paham maksud kok nggih? Jadi fokus untuk menunaikan kewajiban orang tua merawat anak sebagaimana anak ini adalah titipan utawi amanah saking Allah. Lek awake dhewe nganggep anak niki niku aset, nggih sakjane oleh-oleh, tapi akhirnya karena kita berharap lek ora pas akhirnya napa? Ngresula. Ngoten nggih? Lek ora pas akhirnya grundel. Cung biyen cilik tak openi gede, wani misuwi. Wani bantah, ngerti ngono bae cemplung ning sumur. Ngiso tak lebokne maneh misalnya. Ya karena kita ada napa niku ada harapan untuk dibalas amal kita. Nah, Yai Mursyid mboten ngajari awake dhewe belajar iki lho, kewajibanmu iku lakonono sik, masalah hak wis to, lek iku apik mesti dibales kali Gusti Allah. Pokoke nyang nang ngene serapanan, nyang ngene rutinan, wis nyang dhisik. Dene masalah engko enek sego pecel utawa enek urusane mburi. Tapi yang jelas kan wonten nggih. Ya ora usah arep-arep kan ben malam Selasa mesti wonten apa? Maame. Jadi hak itu tidak usah kita uber ngoten lho maksud kula. Mesti oleh. Termasuk mangkane bolak-balik Yai dawuh niku barokah barang rakyat tok nyapa mbok uber. Artosipun bukan berarti barokah itu tidak ada mboten. Tapi barokah iki perkara sing manut. Sing manut dengan apa perkara yang ikut maksudnya pripun nggih? Yes, manut piye maksudnya? Ya pokoknya wis melu nemplek ngoten lho. Ora usah digoleki kuwi. Wis katut karepe dhewe. Ngoten. Terus oh iya bener. Terus kalau gathukne kali hadis, nggih kan memang hadisnya itu hadis-hadis secara umum. Terus kan wonten hadis Kanjeng Nabi nate dawuh bahwa manusia itu ketika sudah meninggal dunia ingqata'a amaluhu ngoten nggih. Amalnya terputus ilamin salasin kecuali ada aliran amal nanti melalui 3 hal. Ngoten nggih. Setunggal napa? Sedekah jariyah. Nomor kalih ilmin yuntafa'u bihi. Nomor 3 waladun sholihun. Lah, waladun sholihun yad'ulah niki sesuatu yang tabe, yang mengikuti niku wau, mengikuti apa yang sudah kita upayakan. Artosipun ngeten menawi awake dhewe niki menuhi hak menuhi kewajiban kita sebagai orang tua dengan sebaik-baiknya, insyaallah anak engko ya dadi anak sing saleh karepe dhewe. Nah, sing iso ndadekne kan Gusti Allah. Awake dhewe saged namung napa? Berusaha. Kalau wingi sempat ngendikan ngeten ya ini. Kan kranten kan wonten ingkang tanglet to niku masalah anak niku wonten ingkang tanglet. Pripun Yai carane napa ngopeni kasarane ngopeni anak sing di zaman seperti ini, generasi napa niku? Mboten Gen Z malih, alpha ngoten. Gen napa? Alpha. Ya wis boy gene apa ae. Dengan kondisi zaman yang seperti inilah. Terus Yai ganti tangklet. Ganti dangu ingkang tangklet niku wau. Awakmu pengen cara sing penak, apa sing sedeng, apa sing abot, apa sing angel. Terus jawabane sing penak ya lek penak ya ora dadi anakmu. Jadi lek cara aku dawuh Yai, ngurus anak kuwi abot. Atosipun abot ngeten. Dados sifat yang masuk ke dalam anak niki mesti plus. Mboten nate min. Kula baleni malih nggih. Sifat yang masuk ke dalam anak niku mesti
plus mboten nate min. Maksudnya pripun? Lek awake dhewe sabar, anake tambah sabar. Lek anake dhewe kereng, anake tambah kereng. Dados wonten plusé teng mriku. Padha kaya dawuh Yai, padha kaya Gusti Allah nang awake dhewe. Lek awake dhewe apik, Gusti Allah tambah apik. Lek awake dhewe elek, Gusti Allah tansaya syadidul iqab kan ngoten nggih. Siksane luwih nemen timbang dosa-dosane awake dhewe kan ngoten. Terus sifat yang masuk ke dalam anak niku mesti plus, mboten nate min. Nah, kula angen-angen ya berarti ya memang tugasnya orang tua itu ingkang paling utama niki nggih menurut kula. Dari dawuh-dawuh ya niku nggih. Dadi contoh saapi-apike nang ngene anak. Dados contoh ingkang sak sae-saenipun teng ngene anak. Lek dadi contoh elek engko anake tambah elek, lek dadi contoh apik anake tambah ngoten. Nah, terus malih niki lek dihubungne malih kalih sifat kita nggih, kasih sayang kita terhadap anak niku lek tengene fikih-fikih niku kedah adil nggih. Kedah adil niki wonten setunggal hadis saking Nu'man Ibni Bashir. Kula waos niki tambal-tambahan pengetahuan nggih. Ani Nu'man hadis kacerita saking Nu'man Ibni Bashir kang dadi putrane Pak Bashir radhiya mugi paring ridho sapa Allah anhuma andoh saking nyiksa Nu'man lan Bashir. Anak abahu sak temene abahe Nu'man nggih menika Bashir iku ata sowan sapa Bashir bihi kelawan ngajak Nu'man sowan Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli matur sapa Nu'man Faqala nuli matur sapa Bashir inni sak temene ingsun iku nahaltu paring sapa ingsun ibni ing anak lanang ingsun hadza kang iki Nu'man paring-paring hulaman ing budak kana kang ana sapa hulam iku li keduwe ingsun. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akulla waladika ana ta ing saben-saben anak sira nahalta aweh sapa sira hu ing hulam misla hadza ing padane iki anak. Faqala nuli matur sapa Bashir la boten. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa arji mongko njaluk sapa sira jaluken maneh sapa sira hu ing Nu'man. Terus Nu'man bin Bashir niki pas alite nate dijak sowan kalih bapake. Bapake jenenge Bashir. Bashir niku termasuk kibaru sahabah Ansor. Termasuk penggedene sahabat Ansor sing termasuk veteran perang Badar, perang Uhud dan lain sebagainya. Bahkan ninggale nggih wekdal perang, mati syahid nggih. Iku sedone tahun 12 Hijrah, termasuk salah satu sahabat ingkang baiat Abu Bakar dados khalifah sepeninggalipun Kanjeng Nabi. Niki pas alite Nu'man niki dijak sowan. Tengene Kanjeng Nabi. Jawane sowan niki badhe ishad. Kanjeng Nabi niku supados nyekseni bahwa Bashir itu memberi hadiah kepada Nu'man sebagai anaknya. Nah, matur Kanjeng Nabi kula niki badhe maring niki lho kula gadah budak. Gadah budak niki badhe kula paringi tengene hari niki anak kula niki. Nah, terus Kanjeng Nabi jawab merespon, "Lah apa anakmu sing liyane ya mbok kei koyok bocah iki?" Jawabe Bashir tadi, "Mboten. Mboten. Wis lek ngono jaluken maneh. Jaluken maneh budak sing wis dikekno nang ngene Nu'man. Aku moh nyekseni perkara sing lek nang ngene di riwayat yang lain la tushhidni ala jurin. Aku moh nyekseni perkara sing gak bener. Kayak anake niku lho, Pak, Bu.
Ngekei anake niku perkara ingkang awon apa ingkang sae niku kira-kira? Sae. Tapi lek sijine dikei sijine ora niku malah dadi elek. Terus awake dhewe sebagai orang tua soal pemberian kepada anak niki harus adil. Ora bedakne tuwek, ora bedakne gedhe cilike, ora bedakne lanang wedoke. Lek sijine dikei dhuwit 100.000 nyole gen jajan 100.000 sing umur 10 tahun, ya sing 8 tahun ya dikei dhuwit 100.000. Ya sing bayi dikei dhuwit 100.000. Ngoten. Kudu adile teng mriku. Nah, urusan warisan benten malih nggih. Lek warisan kan lidzakari mislu hadzil unsayain. Lek sing lanang jatahe loro, sing wedok siji. Ngoten nggih? Lek warisan nggih. Tapi lek masalah pemberian pada saat hidup kudu padha. Sitoke dikai sepeda motor ya berarti sing liyane dikai sepeda motor. Ngoten. Nggih. Lah nggih, saestu niku. Lah niku sampai sinten niku Basyir tadi ditegur ambek Kanjeng Nabi, wis jabelen neh, jaluken maneh. Nyuwun sewu tengene fikih barang wewean niku lek pun dikek asalkan nopo? Asalkan barang yang diberikan tadi wujudnya masih sama. Nek ditukokne Supra berarti Suprane jek enek padha, plate nomore padha, warnane padha. Dijaluk maneh angsal. Mangkane panjenengan lek diparingi kalih bapak ibuke sing bujang-bujang lek kaya apa-apa langsung dolen ae. Ben ora iso napa? Dijaluk. Ayo didol mawon. Dirupakne, dirupakne barang liya. Lek sampun rupi barang lintu niku mboten angsal di. Karena itu tadi bendanya sudah berubah. Ya, kayak Mas Noval ya, Banyak sepeda motor, kayak bapaknya ya. Dol. Kerjane mboten dijaluk malih. Tapi lek barange sik pangga niku bagi orang tua boleh. Lah niku perintah Kanjeng Nabi tengene Basyir jaluken maneh. Iki engko nggarai ketimpangan sosial, nggarai kecemburuan. Nah, niki kula aturaken napa to? Niki hubungane kalih wau, kalih kewajiban kita terhadap anak itu harus berlaku napa? Adil, termasuk dalam hal pemberian. Ngoten. Nah, niki napa istilahnya menafsiri napa mengembangkan ingkang dipun dawuhaken Yai bahwa anak itu bukan aset. Kersane awake dhewe mboten arep. Lah pripun lek ngrawat anak nggih pokoke iki saka Gusti Allah aku dititipi ya berarti aku mampu napa ngramut. Diopeni sak apik-apike, mboten sak enake tapi napa sak apik-apike. Lha masalah sing engkoe-engkoe lek jenengan nyuwun sewu lek jenengan ngrasa barange sing dikekne iki kurang utawa piye nang ngene anak ya wis iki le gawean tapi gak tak kene ngoten mawon. Kersane napa? Kersane mengke jenengan mboten abot sijine ditukokne iki sijine kok ora. Lah niku lho. Disiasati ngoten kemawon. Terus tengene fikih memang hibah niku menawi sampun diparing ini mboten asal ditarik malih kecuali hibahnya orang tua terhadap anak dengan catatan barang yang diberikan masih sama. Dan terus niku wau bahwa muga-muga kula lan panjenengan iki oleh ngrawat anake niki dipun paringi kekuatan nggih. Paringi sak sae-saenipun cara merawat mboten bedak-bedakne kranten nek bedak-bedakne niku wau wonten diskriminasi mungkin malah awake dhewe sing ditagih nang akhirat ya bingung. Nggih. Niku ingkang saged kawula aturaken menawi wonten pertanyaan kula manggaaken kula tutup riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fa'na barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa
afati Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi faradduhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi faradduhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi faradduhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya kan ya mustahil. Kirang langkung nyuwun pangapunten wa kula muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo menawi tangklet napa kemawon iki kersane jawab Kang Saipul. Kang Saipul niku kathah putrane. Kira teko apa? Monggo monggo. Ait. Ayo, siapa tanya? Angkat tanya. Ayo Pak, kirim dong. Tanya. Ganjel ya saya. Monggo nangkep. Terus pemberian kalih nafkah niku benten nggih. Nggih. Lek nafkah niku berarti kan urusane kalih kebutuhan, tapi lek pemberian niku berarti nggih sifate tazayun, mboten kebutuhan pokok. Terus empun mengke lha sitoke kuliah butuh duit 1 juta, sitoke sik TK mosok dikek 1 juta mboten ngoten. Maksudnya niku kan napa benten kamare ngoten lho. Setunggal lek kebutuhan nggih sesuai niki, sesuai usia, sesuai porsinya. Tapi lek pemberian niku kedah sami. Antara nafkah dan hibah niku hadiah niku benten. Hon, ndang monggo. Wes, deal. Pon niki. Ya.